Sama Mang Bengok, Rene. Rene, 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 Rene. Hei. Rene. Rene, paringi dalan, Bu. Yuk, tunjukkan pesonamu. Oh, niki kadose kerune nika nggih. Amit, amit, masalah pun. Nah, mriki, mriki. Wonten mic malih mboten? Ada mic yang bisa sampai bawah? Nyantol. Nah, mriki, mriki. Nih, pakai. Nah, lihat ke sana, Mas. Yeah. Jenengan mau di bawah saja apa ke atas? Teng mandap mawon. Teng mandap mawon. Oke, sekarang karena jenengan menjawab teng mandap mawon, saya utus jenengan ke atas. Oke, ready. Ready kenceng. Amit Mas, amit. Ora kok dilangkai kabeh. Bismillah. Bismillah, bismillah. Niki pegang mic. Nah, mriki berdiri, berdiri. Oh. Mriki, mriki. Nah, hadap sana, maju, maju. Hadap sana. Nah. Monggo. Berdiri, berdiri. Tepuk tangan. Monggo, asmanipun sinten Mas? Ahmad Febri. Hah? S. Ahmad S. Napa S niku napa? Oh, dene niki sing bengok S wae nggih. Mboten. Nggih, nggih, nggih. Asmane sinten Ahmad? Ahmad Febri. Ahmad Ferbi Fe Febri. Fre. Iya, ya Febri. Mas Ahmad Febri, jenengan kenal kali kula napa mboten? Dereng. Nggih. Okay. Tepangaken nami kula Umi. Oh nggih, okay. Umi. Nggih. Okay. Okay. Umi kan artinya ibu. Nggih. Okay. Berarti jenengan ibu kula. Nggih, nggih. Nggih. Yo Nak, yo Nak. Ayo Nak, ayo Nak. Ayo Nak, sekarang disapa Nak, ibu-ibu Nak, ayo Nak. Sallallahu Nabi Muhammad. Di sapa kok? Oh, andiku pun menyapa. Menyapa, menyapa. Jamaah. Oh, jamaah. Purun kula sangoni mboten? Sangoni. Purun apa mboten? Purun. Purun. Kamel bayar winih Lombok. Mas Febri, 100 cukup kurang? Kurang. Rong atus cukup kurang? Kurang. Ki awas pertanyaannya tambah angel. Ready. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholu alaihi. Gampang saja. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani illa gufira lahuma qabla ayatafarroko. Artinya artinya mboten ngertos. Nggih, gampang mawon. Ada tiga hal yang termasuk ingkang kalau terangkan wau, ada tiga hal yang tidak akan terputus pahalanya sampai meninggal. Yang pertama, amal jariah, sedekah jariah. Sedekah jariah. Tepuk tangan untuk Mas Febri. Sedekah jariah 100.000 untuk Mas Febri. Siap. Terima kasih. Yang kedua, apa? Supe kula. Siji wis iso, Mas. Ana telu. Sing pertama sedekah jariah, sing kedua we. Sedekah jariah, terus yang kedua zakat. Zakat.
kok iso zakat iku ya apa ceritane? Ya wis, sing gampang-gampang wae. Sampeyan iso selawatan mboten? Saged. Saged, yuk selawatan, sakersa bebas. Aja diringi iki ngiringi aku iki. Ora, nyanyi dhewe. Salam Nabi Muhammad. Muhammad sallallahu. Salat napa niki judule? Wis, jenengan apa kula sing milihno? Jenengan mawon. Kula mawon. Ya, berarti kula mangke selawatane nyambung. Niki lirike rumiyin. Iku saking ulama pitutur alamate bocah ingkang dadi jujur. Jujur. Muka-muka kita bisa ngelampahi dunia akhirat Kanjeng Nabi. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uko kawe becik. Kaping papat ngamal anut ing ilmu ni tadi tanggung jawab kenyudulani. Tepuk tangan untuk Mas Febri. Ngapunten, kula sampe heran iki mau kan jare anakku lah kok anakku wis brengosen ini. 200.000, 100.000 lagi untuk Mas Febri, gampang saja. Al-Kafirun. A'udzubillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun inna. Wala. Wala antum abidu nama abud. Ora balen. Balen. Audu balen. Bisa. Tarik nafas dhisik nak. Ayo nak, ayo nak. Ayo nak, enak, enak. Tarik nafas. Audu, ayo. Ora oleh delok HP. Ayo. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala antum abiduna ma a'budu wala antum abiduna ma wala an abiduna ma abadtum. Lakum dinukum waliyadin. Sampun. Sadaqallahul adzim. Ya Allah. Ngene iki modele anakku. Wis gampang ae kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 100.000 karena membaca kulhu. Ini kurang niki damel wine lombok. Wong Al-Kafirun ora apal kurang. Pun sampun. Setunggal mali. Setunggal. Nyaluk siji maneh. Siji malih. Sing gambel-gambel mawon, Bu. Gambel-gambel. Yes, gampang. Mudah saja pertanyaannya. Maju, kene. Ayo nak, ayo nak, sing nurut nak, ayo nak. Pertanyaan terakhir. Siapa nama ibu kerudung kuning? Sing pundi niko? Bu, jenengan namine sing. Ayo. Posak. Hah? Posak. Ibu? Ibu sak. Ibu. Saingoho. Sing niku mawon.
teng niku. Sing bundi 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 nyaman bundi. Niki. Bundi bundi sing bundi. Sing niki. Kodong warna apa? Niku namine Mbak Sopi. Tangane kula. Bundi sing Mbak Sopi sing bundi. Oh niki Mbak Sopi. Jenengan asmane Sopi. Nggih. Masya Allah. Nggih. Jenengan purun kula sangoni pisan boten? Nggih, niku 100 jo kula 100 mboten. Nggih. Nek purun jenengan berdiri tenggene mriku, purun boten? Oh, nek boten purun boten apa-apa? Aman. Purun boten? Oh, nggih pun, enggak apa-apa. Asmane leres Ibu Sopi. Nah, nama panjang. Sophia. Safiyatun. Bu, leres asmane Bu Safiyatun. Sanes. Sophia, Sophia. Ayo, sing bener. Sophia apa? Sophia. Sophia, Mbak Ibu Sophia. Ibu Sophia, nama panjangnya leres Ibu Sophia. Nggih, nama panjangnya Sophia tok. Nggih. Mawon. 100.000. Nggih, pun tepuk tangan untuk Mas Febri. Wes. Niko ibuke? Kok mboten purun berdiri kok, Mas? Oh, nggih, damel kula mawon. Nggih. Wes. Terima kasih Bu Nyai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.